Sri, kowe neng ndi to Sri? Sri. Sri. Sri, kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Jarene nega pasar pamit tuku terasi nganti saiki kowe dorong bali. Sri, apa kowe lali janjine sehidup semati? Aku ora nyono kowe arep lunga, loro atiku loro. Sri, kowe nang ndi to Sri? Nang Bali ya.
Sri